Kula tak takon karo sampean. Wah, Bagong wong edan. Karo Bendara nuting-nuting. Sampeyan ngaku aja goro. Satria iki nek goro cetel kasatriane. Gara-gara apa? Kowe nundung Sedewa, ha? Kowe nundung Ndara Sedewa apa ora? Wah, iya. Jasare apa aku tak takon? Sedewa wani karo aku. Dikandani ora nggugu, aku wegah duwe dulur sing dikandani ora nggugu. Tak tundung minggat. Terus saiki nek nganti Saundara Sedewa minggat, Pandhawa ora jangkep 5. Monggo Semar loro isane mari nek Pandhawa rawuh 5 cacahe ning Karang Kajembel nek nganti ming 4 nek nganti Semar endi Pandhawa dilupan teksek ngono piye ora mikir ta kowe kula kandhane nggih Den Pandhawa niku aja nganti godang merga Pandhawa niku nuwun sewu 5 cacahe iku wis ngrambangke dhewe-dhewe Ndara Puntadewa kuwi nuwun sewu sing barep kuwi nglambangke Ndara Puntadewa kuwi ora tau gelem perang, ora tau gelem tumindak Allah, ora tau gelem tumindak sasar susur, watake resik, lahir batin manem bae taberi nyembah karo sing gawe urip. Mula Ndara Puntadewa ki perlambang wong sing manembah karo sing ngakarya jagat. Sampeyan ki kasantosan. Ndara Janaka kuwi tresna asih. Lho, kabeh wis lambangke dhewe-dhewe. Kok dadi Ndara Sedewa kok tok tundung lunga? Wah, Bagong ora basa aku iki bendaramu. Kowe kudu ngaku tata krama ora basa karo aku. Tuwa sapa Werkudara to, Bang? Tuwa kowe. Nah, aku ora basa ora masalah. Ora bakal kualat karo kowe. Kowe iso kaya ngene iki mergo aku sing budidaya. Kowe iso dadi satriya, sampeyan iso lenggah ning Jodipati nek aku ora ngewangi Babat Wanamarta jaman semono. Apa entuk Pandhawa negara Ngamarta? Kowe ngewangi kok. Kowe meneng wae cangkepe ra satriya. Ora kowe iki ngewangi ora. Kowe meneng. Meneng diem. Iya ya. Aku nek ngomong apa-apa kuwi pokoke ngiyoi. Yo yo. Ngono entuk ditumbang loro. Apa-apa kok ditumbang loro. Hah? Nek kanan kaya ngene sampean notohke nyawa. Nyawane sapa? Nyawane Semar. Nek ngono sampean seneng Semar mati, ha? Nek ngono sampean seneng Semar mati, ya. Sampean bunga Semar mati. Wah, Bagong. Ilang tata kramamu karo aku. Kowe wani karo Werkudara. Nuwun sewu, kula ora wani karo Werkudarane, ning wani karo pambegan sampean. Sing rumangsa bener dhewe, ora iso disalahke. Kula ora setuju carane kaya ngono kuwi. Jane rasane kok kono wae. Lah ngopo? Aku tratapan. Tratapan, Dik. Dik. Malah. Ayo. Saiki kowe ngecah apa? Truk. Truk. Wangsulana, Truk. Lah piye? Ora patek wani nek ngene. Oh, jire ora kene, kene. Wong kene wis kebacut nyegur kali, maju ya klebus, mundur ya klebus. Lah kowe beda pedhomane ora kowe. Lah piye? Aku nek nyeblong kali ndodok sik. Dugang ora. Kersane pripun? Ora sah nyuli karo Bagong. Wah, yen pancen ora trima karo lungane Sedewa, mergo tak tundung. Anak-anake Semar arep ngopo? Nuwun sewu, mbangane kula kelangan bapak. Lung kula mati teng negara Ngamarta kula wujuti. Yo, metu njaba. Oke, Truk. Ora sembrono lho, Truk. Ndara Werkudara. Lho, wong kendeli ngene iki kok wis bacuk nantang ora kaya kowe iki nantang kok mundur iki apa kuwi? Nek kaya aku wis bacuk nantang iki iso luleh. Mbangane kowe karo kelangan bapak. Ning nganti Ndara Werkudara ora iso nemokke Ndara Sedewa, ora kersa goleki dina iki. Oh, rame-rame lantas malang-malang putuk. Gecek ndas. Wah, gecek ketik metu apa? Weh. Nuwun sewu. Piye, Bagong? Anane kedadian kaya ngene iki mau merga Kresna nuwun sewu Sundarawati ngilih pusaka jaman Klimasada. Iya. Sapa sing ngeterke tekan kene? Ngeterke. Koko Prabu Ndarawati diderekke Koko Prabu Mandura. Nah, iki sumbering masalah. Hus. Ratu kok dihu. Sampeyan sing nderekke Sundarawati? Yo. Sampeyan ngerti mboten Sundarawati niku tenan-tenan apa ora negara Ndarawati ketaman pegebluk. Yai Prabu Kresna rawuh ana negara Mandura. Dheweke ngandhake karo aku matur kalawan aku yen negara Ndarawati ketaman pegebluk. Bisane walyane Rama Temas Jati ento tinimbalan pustaka Jamus Miang Jimat Klimasada. Aku
aku dadekke seksi supaya melu sowan negara Ngamarta. Terus aku matur nang Kyai Prabu Darma Kusuma. Yen to para Pandhawa kudu ngelingi lelabuhane Kyai Prabu Kresna. Tumuli dadi geger iki mau. Ah, iki. Sak ngerti kula, Ndara Werkudara niku wonge angel nesu. Nek ora ana sing ngubup-ubupi, nek ora ana sing ngompori. Sapa sing ngompori Werkudara? Lho, aku ora. Ngaku wae. Ngaku wae. Glandang nenggala wae. Hus. Kuwi nggonku. Aku njaluk. Lho. Nenggala dijaluk piye? Butuh aku ora mengerti para ya sampean kudu tanggung jawab. Sampean melu gawe masalah luwih Ndara Sedewa. Sampean ora gelem nemokke Ndara Sedewa. Kula sing ora trima. Lho, kowe nantang Baladewa. Lho ora nantang. Meng kula meng kepengin sampean tanggung jawab. Tegese kowe nantang karo Baladewa. Kowe nantang karo Rata Mandura. Apa mbek ora wedi karo kowe ayo nek ndi papane wong Bondo itu metu coba lekane atiku. Rugi. Apa wi? Rekoso-rekoso kok tak njogo. Rajos. Jiri. Ora sakaken gulung tamu kon ayo. Karepmu piye? Pokoke sampean gelem golek apa ora? Aku ora gelem golek. Ora gelem golek gulung wae. Metu coba legane atiku. Saestuan dadosaken gugup gagap buragapan raos ing manahipun ingkang rayi Ngamarta. Krana rawuh paduka ingkang sengkan-sengkan datanpa pepoyan. Koko Prabu menawi wonten wigatos nedya paring pangandikan dhateng rayi Ngamarta tumunten kababarna. Menawi kepareng kawedaring kathah ingkang rayi nedya nganglungaken jangga nilingaken Karna nanging menawi wadi tumraping para kadang sentana. Monggo Koko Prabu kula dherekaken manjing salebeting kedaton pepanggihan catur netra kelawan ingkang rayi Ngamarta. Ingkang rayi cumadung dawuh pangandika maduka Kanjeng Koko Prabu. Dene dinten sak mangke rawuh wonten negari Ngamarta ingkang boten cecala ingkang saderengipun Koko Prabu. Yayi, kula wonten pangandika ing adawuh. Sewu sawa kalapatanipun ingkang Raka Tadah Wadana. Dene sawanipun ing Raka Indrawati boten cecala ingkang saderengipun nedya sowan dhateng negari Ngamarta. Wale-wale menapa Yayi? Ingkang sepisan sawanipun ing Raka Tetinjo dhateng karharjanipun mur kadang-kadang kula Pandhawa dene tungkap angka kalih. Sawanipun ing Raka Indrawati dinten sak mangke ingkang wigatos namung badhe nyuwun senjata pitulung tumbak kenceng dhateng para Pandhawa supados padhang lelampanipun ing Raka Indrawati. Yai Prabu Darma Aji. Long-long rambyang ninggang driya. Yai Prabu kadang kula. Wale-wale menapa sawanipun ing Raka Indrawati. Munjuk atur nusa paduka Yai Prabu bilih kula namung badhe nyuwun senjata pitulung dhateng kadang-kadang kula para Pandhawa. Koko Prabu sangetan dadosaken kagiat sotaning manahipun ingkang rayi Ngamarta krana dawuh pangandika paduka ing mekaten. Monggo adat lupiya ingkang sampun kelampah bebasan Pandhawa menika ngendika sekelimah tindak sepecak tansah tetarosan lan paduka Kanjeng Koko Prabu. Nanging sabab menapa dene mekaten wiyos sing pangandika paduka Kanjeng Koko Prabu Indrawati. Yayi, nuwun sewu. Wale-wale menapa sampun wonten tigang candra tangleng kalengga dinten sak mangke menika negari Indrawati kados nampi welaking Jawata. Negari Indrawati kados nampi pegebluk. Kathah para kawula ingkang enjing sakit sonten ketiwasan, sonten sakit enjing kapraloya. Monggo sampun boten kirang-kirang nggih kula budidaya ngrawuhaken para Brahmana winasih sewa sugata miyang para nimpuna supados nambak rengkaning praja parandene ingkang katindakaken gagar wigar tenantuk karya. Mangsa kala ingkang sampun kula tetepaken ingkang Raka nglampahi salinanite semek ron raja mala bebantal buta sarimbak. Nampi sasmitaning Jawata bilih negari Indrawati saged waluya nirmala temah jati, jati temah mulya. Menawi para Pandhawa ingkang suka sabiyantu dhateng bot repotipun ingkang Raka Indrawati. Nuwun sewu. Mboten namung kula badhe arep-arep pisan dhateng pangandhanipun kadang kula Yai Indrawati babar pisan boten. Nanging sanget boten kinten babar pisan. Wanci enjing Yai Kresna sampun kepareng sowan wonten negari Mandura. Sarya tawang-tawang waspa. Sareng kula dangu menapa to sababipun dene Yai Prabu Indrawati sowan dhateng negari Mandura. Nedya nganti dhateng Raka ing Mandura supados dados saksi tama badhe aturipun Yai Prabu Kresna inggih kunjuk paduka Yai Samyaji. Mboten badhe kula ngetingalaken labatanipun Yai Prabu Kresna babar pisan boten namung sampun marambah makaping-kaping pendak-pendak Pandhawa nampi pepeteng Yai Kresna inggih saged madhangaken. Pandhawa nampi ribet Yai Kresna inggih saged ngudari ribet menika kala wau. Mila Yai, sru sanget panyuwunipun Raka ing Mandura.
Supados saturipun Yai Prabu Indrawati menika mangke tinampi dening kadang-kadang kula para Pandhawa saengga Yai Prabu sakadang saged mberat penandang ing tumanduk wonten negari Indrawati. Yai Prabu Darmaji. Koko Prabu menapa sampun dipun dawuhaken Koko Prabing Mandura nyatanipun Pandhawa nglenggana babagan perkawis menika. Pandhawa mboten badhe dumugi dinten sakmangke menika menawi mboten saking panuntunipun Paduka Kanjeng Koko Prabu mila ingkang saking menika kula aturi angi cali jiga kelawan pekewa Durgama sangga runggi. Monggo Koko Prabu tumunten kula aturi paring dawuh. Menggah menapa ingkang katindakaken dening Pandhawa sakadang boten badhe selak. Kresna kakangku. Murugake matu mendika karo adimu Jodipati. Nadyan aku mbok dawuhi munggah gunung, mudhun jurang yen perlu jegur segara. Aku ora bakal wegah waton dadi sarana waluyaning Projing Ndrawati. Koko Prabu, nadyan ingkang raying Madukara. Bebasan kadhawuhan manjing tumangan kula mboten badhe selak. Waton dados sarana waluyanipun Projing Ndrawati. Koko Prabu, nadyan kula kadhawuhan beto barang ing awrat kula mboten badhe selak. Waton dados sarana padhang lampahipun Projing Dwaraka. Semanten ugi nadyan ingkang rayi ragil kadhawuhan supados melampahi ing tebih. Kula ugi mboten badhe selak Koko Prabu, monggo kula aturi paring dawuh. Koko Prabu midhanget piyambak kesaganipun para kadang-kadang Paduka Pandhawa. Yayi. Sangetan dadosaken bombong raos sing manahipun ing Raka Indrawati. Dene mekaten kesaganipun para kadang ing mekaten daya-daya kula aturi paring dawuh. Menggah menapa teng kedah katindakaken dening para Pandhawa punta sakadang boten badhe selak. Miturut dawuhing Jawata ingkang sampun kula tampi, bilih negari Ndrawati saged waluya nirmala temah jati jati temah mulya menawi para Pandhawa ingkang suka sabiyantu bot repotipun ing Raka Indrawati. Sarana Yayi Prabu sakadang maringaken pusaka ngamarta inggih menika wujudipun pustaka Jamus Myang Jimat kelima sada kinarya tumbal wadaling Projing Ndrawati. Yayi Prabu ngamarta. Koko Prabu, sasampunipun kula midhanget sabda Paduka ing kados mekaten. Kula nuwun pangapunten ingkang sakalangkung kathah ingkang rayi dereng saged amutusi babagan anggen Paduka badhe amboyong pustaka Jamus kelima sada. Krana mugi andadosna ing kawuningan bilih pusaka menika sayektos sanes gaduhanipun ingkang rayi ngamarta piyambak namung menika Pandhawa ugi andarbeni. Pira langkung prayogi menawi kula kedah tetarosan lan kadang kula sekawan langkung rumiyin menika langkung prayogi Yayi. Werkudara. Nggih. Si Adi matur parampun Kakang. Mbok menawa si Adi wis midhanget apa ngendikaning Koko Prabing Ndrawati yen to negara Ndwaraka bisa padhang lamun tinumbalan pusaka ngamarta pustaka Jamus Myang Jimat kelima sada. Yen pancen kuwi dadi sarana waluyaning Projing Ndrawati, aku ikhlas lahir batin lan aku manut karo mbarep kakangku. Yen pancen pusaka arep paringake mangsa borong. Helingono yen to wis marambah makaping-kaping Kresna kakangku melu madhangake kana negara Ngamarta. Mula dosa apa yen bakal disandang dening para Pandhawa. Ing atase Kresna kakangku mbutuhake pusaka Ngamarta teka Pandhawa awel ora nyaosake marang Kresna kakangku. Mengkono Dimas ya Arjuna Koko Prabu. Mboten nami arep barep pisang dhateng pangandikanipun Kakang Mas Yodimati. Nadyan ingkang rayi semanten ugi kula namung ndederek kersa Paduka Kanjeng Koko Prabu. Yayi Nakula. Nggih, nadyan ingkang rayi namung jumurung kersa Paduka Kanjeng Koko Prabu. Yayi Sadewa sira darbe atur menapa Yayi? Menawi dipun parangaken menapa kula badhe munjuk atur kersa Paduka Kanjeng Koko Prabu? Iya, Yayi, mangsa borong. Keparang badhe sumire radi mingset anggen kula sowan kersa Paduka Koko Prabu Puntadewa ndak keparengake Dimas Ragil. Sidhem jroning pasewakan wadya kung tanpa sabong kula namit pasang Kalimantabe tinebena ing ladone Demaweng tawang tuwang Koko Prabu. Menawi dipun keparengaken ingkang rayi ragil punjuk atursa Paduka Kanjeng Koko Prabu Puntadewa. Yayi Sedewa sira darbe atur apa? Teka sira tumuli maju ning ngarsaning pun Kakang. Apa darbe penemu ingkang beda kelawan kadang-kadangmu kabeh? Mara matur marang pun Kakang. Lho nggih. Prewon lepatan pun aturipun ingkang rayi pun ragil kula nyadong deduka ing sakalangkung kathah ingkang sepisan kula ngaturaken sembah pangabekti dungkap angka kalih. Kula nuwun sewu. Menawi sedaya para pepunden para kadang-kadang kula Pandhawa sanesipun Kakang Mas Yodipati, Kakang Mas Madukara, Kakang
Mas Awu Jajar. Sedaya ngiklasaken pustaka Jamus Lima Sada menika dipun asta dening Koko Prabu Dwarawati supados kinarya tumbal wadaling projeng Dwaraka. Kula nyuwun pamunten, menawi kula kok radi mboten mathuk, kula radi mboten cocok, kuwi kula mboten condong. Lire kepiye dene Dimas matur ingkang kaya mangkono inggih. Mergi menapa? Dasar kula namung gampil kemawon. Pustaka Jamus Lima Sada menika kula nuwun sewu, menika sanes pusaka nanging menika panggesanganipun para Pandhawa. Mboten ngomongaken panggesanganipun para Pandhawa nanging menika ugi panggesanganipun para kawula sak negari Ngamarta. Menawi kawula negari Ngamarta menika koncatan pustaka Jamus Lima Sada menika mangke badhe nungsang puyang gesangipun para kawula sak negari Ngamarta. Langkung-langkung sareng Koko Prabu Ndrawati paring dawuh menawi pusaka menika mungkin arya tumbal wadaling praja. Waduh, kula nuwun pamunten Koko Prabu, kula malah saya mboten cocok. Mergi dipun agem tumbal menika tan wandhe mboten badhe kondur malih wonten negari Ngamarta. Ateges Pandhawa menika mangke badhe koncatan pustaka Jamus Lima Sada. Kose Sedewa. Sedewa, kula nuwun dawuh. Aku matur yen to pustaka Jamus Myang Jimat Lima Sada kuwi bakal dadi tumbal, ning bakal tak kondurake marang Kyai Prabu Darmakusuma. Kula nuwun sewu. Ingkang nami dipun mestani tumbal menika caranipun tiyang Karang Pradesan menika dipun pethak, tegesipun dipun pendhem. Menawi pusaka menika mangke dipun pendhem wonten negari ing Dwarawati tan wandhe mboten badhe wangsul. Mengko aku ingkang bakal ngundurake kowe percaya karo aku Sedewa. Iya wonten dawuh Koko Prabu. Ing atase kabeh para kadang-kadangmu sepuh Werkudara Janaka nek kula wis padha sarujuk. Lah kok dadi kowe malah darbe atur kaya mengkono? Yen kowe yen ngono kowe ora percaya marang Kyai Prabu Ndrawati. Kula nuwun pamunten, kula mboten matur menawi kula mboten pitados kan Koko Prabu Ndrawati. Kula pitados mesine kowe kudu ngerti lelabuhane Kyai Kresna. Kula ngertos, kula nuwun sewu, lelabetan menika nek saged mbok ya aja diitung. Wong labuh kok diitung menika cara pundi? Mongko piyai kuna sami nyebataken yen tanganmu tekan kuwi ngulungke, tanganmu kiwa aja weruh. Menika tegesipun lelabetan menika sampun kantos dipun petang. Menawi ngaten menika caranipun panjenengane etang-etang bab lelabanipun Koko Prabu Ndrawati, lah menika mangke mboten badhe rampung perkawisipun. Tegesipun Pandhawa tatas sing gadah piutang kathah kaliyan Koko Prabu Ndrawati. Nek labuh menika ya lahir batin aja duwe pangarep-arep menapa-menapa. Aja duwe penemu yen sesuk aku kerepotan bakal dilabuhi genti. Menika disipun nggih labuh menika mboten lahir batin. Wah, dalah. Malah nyala wedhak. Kowe malah nrambul karo rembuke Baladewa. Mboten ateges kula wantun Koko Prabu nuwun pamunten. Menika perkawis pustaka Jamus Lima Sada. Mboten perkawis menapa-menapa. Mila menawi Pandhawa menika mangke nadyan sekawan sampun nyaosaken pusaka dhateng Koko Prabu Ndrawati. Ning menawi wonten setunggal ingkang nggondheli menika mangke mboten badhe kasembatan dipun boyong wonten negari Ndrawati. Yen ora kelakon diboyong menyang negara Ndrawati, sing nggondheli kowe tegese kowe wani karo kadangmu tuwa. Nata ing Ndrawati apa dina nata ing Mandura. Nuwun pamunten, menika mboten perkara wani karo ora wani lho. Menika perkawis pustaka Jamus Myang Jimat Lima Sada. Dados kula mboten matur nek kula wantun lan Koko Prabu Ndrawati, kula mboten matur nek kula wani karo Koko Prabu Mandura, mboten matur kados mengaten menika. Namung kula ngemutaken bilih pusaka menika panggesanganipun para Pandhawa, pusaka menika panggesanganipun para kawula sak negari Ngamarta. Menawi Pandhawa lan Ngamarta menika mangke koncatan pustaka Jamus Lima Sada. Wah. Menawi ngaten negari Ndrawati padhang ning peteng tumrap negari Ngamarta. Lah nek Ngamarta menika mangke negarinipun peteng, kawulanipun boten tentrem. Sing dicucuk dudu sapa-sapa ning Pandhawa. Nuwun sewu, kula namung jawab yastanipun Koko Prabu Puntadewa. Dewa. Iki wonten dawuh. Nderwetek ya bedet sewu nebo pategalan. Ndrewili ya grojokan ucapmu. Wah, kowe ngerti ora Kresna kuwi sapa? Ih, ngertos Koko Prabu Ndrawati. Kresna karo Pandhawa kuwi apane? Koko Prabu Ndrawati menika pujangganipun para Pandhawa menika suwing para kadang Pandhawa. Bebasan Pandhawa menika ngendika Sklimah, tindak sepecak mboten ate kantun tanpa setarosan kan Koko Prabu Ndrawati. Tegese antaraning Ndrawati lan Ngamarta kuwi apa? Kalih-kalih ngatunggal ing mboten saged dipun pisahaken. Ngamarta inggih Ndrawati, Ndrawati inggih Ngamarta. Kena ngapa cangkemmu iso muni? Wah, yen to kowe bedak-bedake antaraning Ndrawati lan Ngamarta. Nuwun sewu, Mas. Kula mboten bentenaken. Pustaka Jamus Lima Sada diboyong karo Kresna kakangku ora entuk tegese kowe bedak-bedake. Nuwun pamunten. Mbok nyuwun ngampil sanesipun pusaka ora saged to. Ngampil kok pusaka menika kula dereng nate tumen ana pusaka kok disilih-silihke. Upami pusaka menika dipun silih-silihke menika nuwun sewu, kekuatane aber ora ana dayane. Mboten wonten dayanipun. Mila menawi ngantos Koko Prabu Ndrawati menika nyuwun ngampil pustaka Jamus Lima Sada kinarya wadal tumbal negari Ndrawati, sepisan kula mboten pikantuk, angka kalih kula mboten pitados. Ora percaya perkara apa?
Mboten pitados menawi waliyanipun Projeng Ndrawati menika ngginakaken pusaka inggih menika pustaka Jamus Lima Sada. Yen ngono kowe wani karo kadangmu tuwa ing Ndrawati. Mboten. Kena ngopo kowe ngucap kaya mengkono? Nuwun sewu. Panjenengan Koko Prabu Puntadewa Kakang Mas Arjuna menika anggenipun nyaosaken pusaka menika nuwun sewu mung merga keputangan budi. Nuwun sewu lho. Lah nek caranipun mekaten menika anggenipun etang-etang dumugi benjang menapa Cobi? Kula tak nyuwun prisa. Dumugi benjang menapa? Mongko benjang kodratipun Nata Ndrawati menika dados pujangganipun para Pandhawa anggenipun lampah Bratayuda Jaya Bunangun. Menawi ngantos anggenipun etang-etang kabecikan menika mangke ngantos dumugi Bratayuda menika nuwun sewu. Slaminipun gesang Pandhawa wonten Madyapada menika mboten saged nyaur kesaenanipun Koko Prabu Ndrawati. Niku nek hitung-hitungan lho. Kula nuwun sewu, wong urip ning alam padang labuh karo wong liya kok hitung-hitungan niku caranipun pundi kula tak nyuwun prisa. Wah, bocah iki kok cangkeme elek men iki. Wah, lah hitung-hitungan kaya kuwi wis wajibe wong urip ning laban kuwi wajibe. Kowe nyumbang semene aku nyaur semene ngono wis wajibe. Kuwi urip ning alam padang kaya ngono iki Werkudara. Adimu ragil iki piye? Lah kok dadi kaya ngene iki nek nganti kaya ngene iki Ndrawati ora bakal padang. Sedewa. Wonten dawuh. Aja gawe nesuku. Wis sarujuk apa ora? Ya nyuwun pangapunten. Muni ora. Inggih. Yen nganti kowe muni ora, ilang-ilangan nduk siji. Aku ora sudi duwe adi kaya kowe. Apok ora. Wis ben ilang-ilangan nduk siji, nduke isih loro kok. Loro ora netes-netes. Kok ora menika kendel rumiyin. Mangkel aku Sedewa kok pendak-pendak sing gawe perkara iki mung Sedewa, pendak-pendak sing gawe perkara Sedewa. Ayo Wangsulan. Wis sarujuk apa ora? Mboten, Mas. Nggih. Mboten. Tegese kowe nggondheli pustaka Jamus Jimat Lima Sada. Nggih, kula nyuwun pangapunten maripaksa mekaten. Wah, minggat. Ka Mas. Kula ingkang rayi. Minggat. Ora minggat tak cecek nek kene modal iki. Nggih, nyuwun pamit Kakang Mas. Werkudara. Nggih. Keladuk nggone Siadi. Paring duka kelawan kadangmu ragil. Wis ben. Yayi, yen nganti Pandhawa kurang siji mongko lungane Sedewa. Iki mengko Pandhawa bakal nampa duka saka dewa. Aku sing bakal nanggung, ora usah kuwatir, iki perkaraku. Aku ora sudi duwe adi yen to wani karo wong tuwa. Tur dasare Nekula Sedewa kuwi adiku Kualon. Diopeni wit cilik nganti gerak, wit kuncung nganti gelung. Malah wani nyentulani rembug kadang tuwa, jarine kadang tuwa gantine wong tuwa. Kena ngopo kok malah wani? Wani wangsulan karo Werkudara. Monggo iki ngerti watahe Werkudara. Aku kuwi nek nyengeni karo anak-anakku yen nganti wangsulan tak kon minggat kabeh. Wis bener ngono kuwi. Tuman wae to. Sedewa iki ora pisan ora pindho. Anggere ning perkara mesti Sedewa sing ngapalangi, anggere ana perkara Sedewa ngapalangi ora pisan ora pindho. Wis kon minggat yo, Ben. Wis gedhe tuwa, mesti nak bali dhewe engko. Koko Prabu menika lho. Lho tenan kok aku ki tau lunga ya bali dhewe tenan. Merginipun sangune entek. Kanggo seneng-seneng. Inggih Koko Prabu. Nanging aku njaluk Yayi. Yo piye? Njaluk perkara apa? Upama mengko wis paripurna lelakon iki Dimas kudu ngupaya kadangmu Ragil. Tak golekane. Aja kuwatir. Kowe rasa duwe rasa wasmelak. Pandhawa bakal komplit 5 ora bakal ana ingkang cicir. Koko Prabu wonten timbalane ngadhau. Ing mekaten Koko Prabu sak mangke gandeng Sedewa sampun boten wonten monggo kula aturi nampi pustaka Jamus Myang Jimat Lima Sada. Aduh Yayi ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan. Malah samangke tumuli kula nyuwun pamit boyong pustaka Jamus Lima Sada. Gusti Rawing Siadi Ndrawati karo pun Kakang iki bareng. Lah kok bareng karo kundur kok Siadi kundur dhewe iki piye? Mangke menawi negari Ndrawati sampun padhang kula tumunten kunduraken pusaka sinambi amethuk paduka Kanjeng Koko Prabu kula dherekaken kundur wonten negari Mandura. Tenan? Inggih. Ora goro? Mboten. Sawetawis kula aturi lenggah langkruwi wonten negari Ngamarta. Yo, manut. Yayi. Kula aturi maringaken daya-daya kula nyuwun pamit sembah kula ingkang nderekaken jengkar paduka Kanjeng Koko Prabu Ndrawati.
Werkudara. Iya. Iki ora pangling kaya Panakawan Petruk kelawan Panakawan Bagong. Wah, pancen bener. Apa rumangsane kancane? Piyayi kok dijak salaman. Ya ngawur kok Gong kowe. Dikipatke to tangane. Tanganku cocok ku Pancanaka. Nggih. Tatu ora Metu getihe. Ha terus Kudu suntik. wah njaluk dit. Ah, Petruk mbadarke senengane. Petruk dalem Padhararja sapraptamu. Pangestunipun Sinuwun Prabu Puntadewa wilujeng nering sambikala bekti kula kunjuk sinuwun. Iya Petruk ndak tampa pangestuku tanpa nana. Kula pun dinggo jimat paripe dayanana ing kasantosan. Panakawan Bagong Padhararja sapraptamu. Berkah pangestunipun Sinuwun Prabu Puntadewa wilujeng sowan kula tebih saking Rubeda. Iya Bagong sesuk meneh nek ngadhep ratu kuwi nyembah. Oh nggih. Ratu kotok jak salaman. Keakraban Sinuwun. Dapure ora. Njur anggepe ratu kuwi karo kowe iki derajate adoh kok akraban. Kowe dhek kudu sadar mbiyen ki dadi ratu mergo tak coblos. Iya. Kudu merakyat dadi tidak salaman masyarakat ki aja lara ati. Aku ora lara ati Bagong mung tata Modar ora kowe. Tidak sekrup aku. kraton kok ana sekrup ora. Sesuk meneh aja ya Bagong. Nggih, mboten. Rarja sapraptamu. Wilujeng bekti kula sinuwun. Iya ya Bagong tak tampa pangestuku tanpa nana. Kula pun dinggo jimat paripe dayanana ing kasantosan. Petruk slamet tekamu. Wilujeng den bekti kula kunjuk. Yo, tak tampa. Pangestuku tanpa nono. Kula pun dinggo jimat paripe. Bagong slamet tekamu. Bagong slamet tekamu. Gong ora gawe masalah. Jak salaman ora gelem ya. Lah wong piyayi kok tok jak salaman ora gelem. Semaur sing apik. Mengaturipun Ndara Werkudara wilujeng bekti kula kunjuk. Yo, penano. Pun penak. Wis penak kok. Wis. Petruk kantong bolong Padhararja sapraptamu. Sinuwun Mandura wilujeng bekti kula kunjuk. Yo, Bagong slamet. Nun, Bagong slamet. pengaturipun Sinuwun Mandura wilujeng nering sambikala kepareng ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Wah, edan jangkep tata krama ukaramu. Pengaturipun nggih. Prayoga nuwun menunggu. Sampun boten kirang prayogi. Sampeyan gak disekecake nggih? Yo, Pun asal unjukan. durung. Sami. Petruk Padhararja. Ndara Janaka bekti kula. Iya, Bagong Padhararja. Ndara Janaka bekti kula. iya Bagong pangestuku tanpa nana. Kula pun dinggo jimat paripe. Petruk wonten dawuh. Eneng apa Petruk teka sira sowan mangka tanpa tinimbalan Panakawan. Drama. Punapa ta mirah ingsun prihatin Mas Bagong mijil tudatan po karya sangkang renemekan Gusti Gelong Reno sak sekarnya Panakawan ana apa dene sira tak timbali malah nangis
Petro matura, ya gene ana lakon apa-apa ana kawan. Nuwun pangapunten. Kula niku jane boten kuat ngampet rasa panjenengan parindhawuh Petro ana apa. Mergi kanan Karang Kadempel niki peteng. Ya, Gong. Heeh, wong listrike mati. Kowe akhire entuk-entukan ratakeki kowe yakin. Kowe ora mbantu kok. Peteng sebabe apa? Merem. Sik, menengo sik. Engko tak nehi kalodhangan, tak nehi wektu ndagelo sak pol-polmu. Niki meneng sik. Siap. Paham? Paham. Diem. Oke. Nek entuk dum Berdua. Mboten kanyono-nyono napa sinuwun Puntadewa niki mboten mireng kabar. Ora Petro. Ndara Werkudara mboten mireng. ora. Ndara Janaka niki mboten mireng. Ora pono kawan. Pun anten sesasi niki bapak niku gerah. Syukur, mula nek mangani sikatan. Bapak niku gerah. Pun bapak niku ora iso napa-napa ming nglekar teng amben. Nek didelok niku ragane kaya wis ora duwe nyawa ming mripate kecap-ketip, kecap-ketip. Pun bola-bali kula bali Bagong niku budidaya goleke tamba ning ora ana sing iso nambani karo bapak. Mula kula gentenan kalih Gareng kalih Bagong niku nunggu bapak. Bareng ngonten bapak niku dek malam Selasa kliwon kok. Tengah wengi niku dehem monggo biasane ngombe niku kudu diselang. Niki lho nek mboten percaya buktine Bagong niki sing sok nyelang. Maem ya iso ora iso, mimik ya iso ora iso. Bola-bali ming ambegane saya sero ngorok teng mriki niki mergo kean udut. Iya. Lah tengah wengi malam Selasa niku bapak niku paring dawuh kalih kula, kalih Gareng, kalih Bagong. Bapakmu dawuh kepiye? Destun temen Pandhawa nganti ora ngerti ento Kakang Semar nandhang raga. Werkudara Kakang Semar lara banget. Wah, Petro ora wadul, ora matur karo pepunden Pandhawa. Lagi saiki kowe matur. Petro mbok yo sowan ning Madukara. Kok kebangetan temen Kakang Semar nandhang gerah kok kowe ora matur karo pepunden. Repot. Sibuk. Lah saniki kula matur bapak niku paring dawuh. Truk. Kowe sowan ning pepunden Pandhawa. Aku nyuwun pepunden Pandhawa rawuh ning Karang Kadempel 5 cacahe sinambi mundi pustaka Jamus kelima sada. Ngoten niku. Ora kena gotang Pandhawa kudu jangkep 5. Ndara Puntadewa, Ndara Werkudara, Ndara Janaka, Ndara Klasdewa, Ndara Puntadewa mundi pustaka Jamus lima sada kuwi dadi srana mbok menawa nggonku waluya nirmala temah jati, jati temah mulya ngoten niku. Mula sowan kula mriki diutus kalih bapak supados mboyong Pandhawa gangsal cacahipun rawuh wonten ing Karang Kadempel sinambi mundi pustaka Jamus kelima sada. Saken bapak Ndara, awi kula derekke rawuh teng Karang Kadempel sinambi mundi pustaka Jamus kelima sada jangkep Pandhawa gangsal. Nek panjenengan boten rawuh teng Karang Kadempel yakin bapak mesti seda. Ya, Kang. Mergo bapak wis mboten gadahi kekuatan babar blas. Pun kula yas ping 3 lho. Nek mari ya bek mari, nek sehat ya gek sehat. Ning ora ana undhane babar blas. Winginane bengi Dek Petro mboten nonton kalih Gareng ya mboten nonton kula wis omong karo bapak, Pak, mati ya mati ning warisan didum sik. Aduh paraimu lho kowe. Tak dupak genti. Lho. Bapakne kok ngami-ami warisan supaya aja nganti congkrah, Tru. Bapak wis kaya ngono wis ora iso piye-piye. Nek bapak ngerti sak ngono ya. Piye lek arep ngedum warisan? Kowe mesti malak, Gareng kae meneh, arep cilik ning mecakil kae. Mesti apa-apa dihaki. Aku entuk apa? Aku ki mung wong sarwa ngalah. Omahe mung
manggon ning pawone bapakku ki. Ya mesake kok. Kowe njaluk bapak ora tau dikai. Petro dalem mundur sithik. Mundur kok, mundur. Lah. Ngapae? Ratu dilungguhi sikile ora? Sorry. Ora sengaja kok ya. Salahe nang kono. Loh, dhisik aku. Oh iya, Dik. Apunten. Kowe tak jarwani ya Petro. Nggih. Yen to bapakmu mbutuhake Pandhawa 5 cacahe dina samengko ora kelakon. Lho. Sebabe Mara sawangen. Kadangku ingkang mapan ning pepungkuran iki etungen cacahe pira? ditunggu. Ji, ro, lu, pat, mo. Lho kok 6? Iki rasa. Kowe kok nang ngono to, Yem? Ngisru-ngisru pikiran kowe. Minggir. Ora wayahe kok ceniningan nang kono. Tunggal kalih 3 sekawan. Oh, tuh, jiro lupat. Lho, kok mung papat, Tru? Papat kok. Kok namung sekawan? Kowe tak kandhani ya Petro. Nggih. Kadangmu utawa pepundhenmu ya kuwi Yayi Sedewa ninggal praja. Lho, sebabe merga didukani kelawan bendaramu Jodipati. lah kok iso didukani sebabe apa? Merga Sedewa nggondheli pustaka Jamus Kelima Sada. Lah pustaka ajeng dipotong pundi? Disuwun ngambil Koko Prabu Ndarawati. Lah kok Sinundrawati ora ana? Petro ora seru-seru. Aku nek tok oyak kaya ngono ki gendandapan Petro. Ratu gendandapan. Merga Koko Prabu Ndarawati rawuh ana ing negara Ngamarta nyuwun ngambil pustaka Jamus Kelima Sada. Pandhawa nyaosake marang pusaka marang Koko Prabu Ndarawati nanging mung Sedewa ingkang nggondheli. Oh, dong kula. Dodok seleng perkara kula wis paham. Dadi Ndara Sedewa niku nggondheli pustaka Jamus Myang Jimat Kelima Sada. Mergo ajeng disuwun ngambil Sinuwun Prabu Ndarawati. Lah Sinuwun Prabu Ndarawati alasane napa? Dasaripun napa kok nyuwun ngambil pustaka Jamus Kelima Sada? Merga Ndarawati ketaman pegebluk. Bisane waluya yen to tinumbalan pustaka Jamus Kelima Sada. Terus alasane Ndara Sedewa ora ngentukake merga pusaka kuwi dadi pusakaning Pandhawa lan pusakaning para kawula. Pustaka kuwi penguripaning para Pandhawa. Yen Pandhawa koncatan pustaka Jamus Kelima Sada, wong kang ora seneng marang para Pandhawa nggone bakal gawe sengsaraning para Pandhawa angel wijet poe ngranti suwe banyu sinaring Petro. Oh bener. Bener niku. Mula pusaka niku aja nganti pisah karo pepundhen kula para Pandhawa. Pusaka niku mboten pusaka baen-baen. Nek Pandhawa koncatan pustaka Jamus Kelima Sada, Pandhawa niku dadi ora duwe kekuatan, apes kekuatane. Nek ana wong sing ora seneng karo para Pandhawa, gawe cintrakaning para Pandhawa niku angel mijawa nganti suwe banyu sinaring niku pas. Ngendikane Drasdewa niku bener. Mula Sedewa tumuli nggondheli. Lah niku bener. Nanging ngertiya sing nyuwun ngampil pustaka Jamus Kelima Sada kuwi Koko Prabu Ndarawati. Koko Prabu Ndarawati ki sembaning para Pandhawa. Nek cara kula mboten nyawang sembahan. Nek nyuwun ngampil ya nyuwun ngampil sanese pusaka, ana jeneng pusaka kok disilih ki cara pundi? Sing jeneng pusaka niku duwe daya, niku merga diasta dening Kang Kagungan. Pusaka kok disilih-silihke niku mboten ajeng ana dayane. Dadi nek Sinuwun Ndarawati nyuwun ngampil pustaka Jamus Kelima Sada supaya dadi kinarya nambak rengkaning praja. Kula nuwun sewu. Niku gek ming alasan. Mula Ndarasedewa nggondheli niku wis pas. Lah kok terus dadi iso lunga? Merga didukani karo bendaramu Jodipati. Ndara Werkudara. Iya Petro. Terus karo bendaramu Werkudara ditundung lunga. minggat ngoten. Iya Petro, kowe kok ngerti. Lah biasane Ndara Werkudara niku karo anak-anak ya ngoten niku kok. Antasena tukake rokok ora gelem, Pak. Minggat. Ngoten niku wis biasa kula niku wis weruh bola-bali wong kula ngomong Ndara Werkudara kuwi cilik nganti gedhe kok. Dadi kula ngerti lagak lagu lageane. Dadi Ndara Sedewa niku lunga saka negara Ngamarta merga Ndara Werkudara. Iya Petro Gong. Ana masalah iki. Piye? Ndara Sedewa lunga, Pandhawa ora ganep 5. Masalahe kok lunga? Lah kowe iki ngrungokke ora? Aku turu e. Iki ngantukan. Anggere ya iki ngantuk aku nek bar jam 12 ora ngantuk to. Oh. Mergo Maling. wah. Maling dengkulmu mlocot ora. Iki ana masalah. Masalahe Ndara Sedewa lunga. sing marai lunga Ndara Werkudara mergane didukani.
Masalahe Ndara Sedewa iki nggodani pustaka jamu Jimat Wasata. Dis. Goblok banget ora. Aku wis omong akeh banget mau mbok ngrungokke. Aku makler. Ya nyun ngapura dadi Ndara Sedewa lunga sing nundung Ndara Werkudara. Heeh. Mbah, masalahe apa? Tak urus iki, Tru. Ya. Mundur. Ya. Lo tak takon karo sampean. Wah, Bagong wong edan. Karo Bendara nuting-nuting. Sampeyan ngaku aja goro. Satriya ki nek goro cetel kasatriyane. Perkara apa? Kowe nundung Sedewa, ha. Kowe nundung Ndara Sedewa apa ora? Wah, iya. Dasare apa aku tak takon? Sedewa wani karo aku. Dikandhani ora nggugu, aku wegah duwe dulur yen dikandhani ora nggugu. Tak tundung minggat. Terus saiki nek nganti Ndara Sedewa minggat, Pandhawa ora jangkep 5. Monggo Semar loro, isane mari nek Pandhawa rawuh 5, cacahe ning Karang Kajempel. Nek nganti mung 4. Nek nganti Semar, endi Pandhawa? Lupat teksek ngono piye? Hah? Ora mikir ta kowe? Kula kandhane nggih, Den, Pandhawa niku aja nganti godang. Merga Pandhawa niku nuwun sewu, 5 cacahe iki wis ngrambangke dhewe-dhewe. Ndara Puntadewa kuwi nuwun sewu. Sing barep kuwi nglambangke Ndara Puntadewa kuwi ora tau gelem perang, ora tau gelem tumindak ala, ora tau gelem tumindak sasar susur, watake resik, lahir batin manembahe taberi, nyembah karo sing gawe urip. Mula Ndara Puntadewa ki perlambang wong sing manembah karo sing ngakarya jagat. Sampeyan ki kasantosan. Ndara Janaka kuwi tresna asih. Lho, kabeh wis lambangke dhewe-dhewe. Kok dadi Ndara Sedewa kok tak tunjung lunga? Wah, Bagong ora basa aku iki bendaramu. Kowe kudu ngaku tata krama ora basa karo aku. Tuwa sapa Werkudara, Bang? Tuwa kowe. Nah, aku ora basa ora masalah. Ora bakal kualat karo kowe. Kowe iso kaya ngene iki mergo aku sing budidaya. Kowe iso dadi satriya, sampeyan iso lenggah ning Jodipati, nek aku ora ngewangi babat Wanamarta jaman semono. Apa entuk Pandhawa negara Ngamarta? Kowe ngewangi kok. Kowe meneng wae cangkepe ra satriya. Ora kowe iki ngewangi ora. Kowe meneng. Meneng diem. Iya. Aku nek ngomong apa-apa kuwi pokoke ngiyoi. Iya. Ngono entuk ditumbang loro. Apa-apa kok didombong loro. Hah? Nek kanan kaya ngene sampeyan notohke nyawa. Nyawane sapa? Nyawane Semar. Nek ngono sampeyan seneng Semar mati, ha? Nek ngono sampeyan seneng Semar mati, ya. Sampeyan bunga Semar mati. Wah, Bagong. Ilang tata kramamu karo aku. Kowe wani karo Werkudara. Nuwun sewu, kula ora wani karo Werkudarane, ning wani karo pambegan sampeyan. Sing rumangsa bener dhewe, ora iso disalahke. Kula ora setuju carane kaya ngono kuwi. Jane rasa rene kok kono wae. Lah ngopo? Aku tratapan. Tratapan, Dik. Malah. Ayo. Saiki kowe ngecah apa? Truk. Hmm. Truk. Wangsulana, Truk. Lah piye? Aku ora pada wani nek ngene. Oh, jire ora kene. Wong kene wis kebacut nyegur kali, maju ya klebus, mundur ya klebus. Lah kowe beda pedomae ora kok. Lah piye? Aku nek nyeblong kali ndodok sik. Dugang ora. Kersane pripun? Rasa nyuli karo Bagong. Wah, yen pancen ora trima karo lungane Sedewa, mergo tak tundung. Anak-anake Semar areng apa? Nuwun sewu, mbangane kula kelangan bapak. Luwung kula mati teng negara Ngamarta kula wujuti. Yo, metu njaba. Oke, Truk. Ora sembrono lho, Truk. Ndara Werkudara. Lho, wong kendeli ngene iki kok wis bacuk nantang ora kaya kowe iki nantang kok mundur iki apa kuwi? Nek kaya aku wis bacuk nantang ngene iki iso luweh. Mbangane kowe karo aku kelangan bapak. Ning nganti Ndara Werkudara iso nemokke Ndara Sedewa ora kersa goleki dina iki. Oh, rame-rame lantas malang-malang putung. Kecek ndas. Wah, kecek-ketik metu apa? Wait.
Nuwun sewu. Piye, Bagong? Anane kedadian kaya ngene iki mau merga Kresna nuwun sewu Sundarawati ngilih pusaka jamus Klima Sada. Iya. Sapa sing ngeterke tekan kene? Koko Prabu Ndarawati diderekke Koko Prabu Mandura. Nah, iki sumbering masalah. Hus. Ratu kok dihu. Sampeyan sing nderekke Sundarawati. Ya. Sampeyan ngerti mboten Sundarawati niku tenan-tenan apa ora negara Ndarawati ketaman pegebluk. Yai Prabu Kresna rawuh ana negara Mandura. Dheweke ngandhake karo aku matur kelawan aku yen negara Ndarawati ketaman pegebluk. Bisane wali ana Rama Mas Jati yen tinembaran pustaka jamus Myang Jimat Klima Sada. Aku dadekke seksi supaya melu sowane negara Ngamarta. Terus aku matur nang Yai Prabu Darma Kusuma. Yen to para Pandhawa kudu ngelingi lelabuhane Yai Prabu Kresna. Tumuli dadi geger iki mau. Ah, iki. Sak ngerti kula, Ndara Werkudara niku wonge angel nesu. Nek ora ana sing ngubup-ubupi, nek ora ana sing ngompori. Sapa sing ngompori Werkudara? Lho, aku ora. Ngaku wae. Ngaku wae. Glandang nenggala wae. Hus. Kuwi nggonku. Aku njaluk. Lho. Nenggala dijaluk piye? Butuh aku ora ngerti para ya sampean kudu tanggung jawab. Sampeyan melu gawe masalah luwih Ndara Sedewa. Sampeyan ora gelem nemokke Ndara Sedewa. Kula sing ora trima. Lho, kowe nantang Baladewa. Lho ora nantang. Meng kula meng kepengin sampeyan tanggung jawab. Tegese kowe nantang karo Baladewa. Kowe nantang karo Rata Mandura. Apa mbok ora wedi karo kowe ayo nendi papane wong Bondo itu metu jaba lekane atiku. Rugi. Apa wi? Rekoso-rekoso kok tak njaba. Rajos Jiri ora sakakan gelem tamu kon ayo karepmu piye pokoke sampean gelem golek apa ora aku ora gelem golek ora gelem golek gulung wae metu coba legane aku Bagong, non lah kowe iki ngopo? Nantang Koko Prabu metu saka Ndaturaya kok kowe malah begogo. Santai. Sing repot ra kono. Mengkene rung siap-siap karo yo mangkat yo saiki yo ndak sela ketinggalan kereta. Ora ana Baladewa kok nesune tentang kereta. Aku anggere mlebu nang kraton iki kabeh wis nganu apa jenenge njur do ngawur kata-katane. Puntadewa barang kok tentang Ya sing gedhe pangapuramu. mboten menapa. Wis kono nek arep genahke perkara iki metu njaba. Sendika ngetaken dawuh nyuwun pamit. Pamit. Nyuwun pamit madhal pasilan sinuwun. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Nggih. Ndara Janaka kula nyuwun pamit. Iya ya Bagong sing ati-ati. Aja kaya bocah cilik. Kuwi sing muni aku. Aja kaya bocah cilik. Nggih. Ndara nek kula nyuwun pamit nggih. Iya ya Bagong sing ati-ati njaluk. Sing ati-ati ning sambikala. Waduh kok wolak-walik lho omong. Yang aku lunga sih ya. Inggih wis paken dawuh. Suwe barang ketemu karo kowe. Engko cipika-cipiki ya, Jem. Inggih. Ayo kangen no ya, inggih. WA-mu isih kae sing wingi to? Inggih. 081 125 250 375. Aku menghitung-hitungan. Inggih. Kuwi adimu kok? Inggih. Lemu banget. Oh ya aja sok salin nganggone adimu ya. Inggih. Sandangane aja sok ganti. Inggih. Nggone adimu ki nek tok nggo iso tok cantolke pundak ngene iki. Saking gedene. Ora tepung kok wis ngrasani pakaian dalem. Aku karepe dhewe. Aku kenal Nyun pamit sinun. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Nun nggih. Mergi nek nganti kula mboten ngelingke Petro iki nek pun nesu wah. Bebayani tenan, yakin sumpah. Mboten mantra-mantra wujude Panakawan, mboten karo sapa-sapa ora wedi. Apa ya Nggih. Dek winganane malam Setu nika gelut kalih Bathara Narada. lho? Perkarane apa Bagong? Susukan teng jero kotak.
Kok iso enggak ora weruh. Dosare kabeh. Betul-betul niku Sosok Petruk sadol rame teng jero gludak-gluduk sing damekke nggih kula. ya wis syukur yen to kaya monggo. Nggih ngoten mawon nggih nyuwun pamit. Iya sing ati-ati. Bareng. Iya. Pun yen Ndara Janaka. Iya sing ati-ati Bagong. Ndara Sembadra sehat to? Sehat. Ndara Sri Kandi. Iya waras Bagong. Syukur. Pun yen Ndara kula. Iya Bagong sing ati-ati nggih. Oh iya nah. Nggih. Dadah. Inggih ngatos-atos. Pedone ora tak kandhani tuman wae. Wis merna-merna gawe masalah terus nang kampung ki. Adek malam Selasa wingi. Malam Selasa ngopo? Ora do ronda. Remi dolanan iku mung ngitungan kok kancane do ditempilingi. Nek mboten kula pisah ajur sak kampung. Kula terus mlayu saka omah tak eleke, "Truk, iso meneng ora?" Langsung linggo. Petruk wedi karo kowe gila. Oh iya. Nggih mun ngoten mawon nggih ngabari tok. Iya. Nggih ngampun gawe anu tatu atine Petruk. Iya Bagong. Nggih pareng. Iya. Monggo. Iya Bagong. Pun Ndara Janaka. Iya sing ati-ati. Ndara Abimanyu sehat to? Sehat. Ndara kula nyuwun pamit. Iya sing ati-ati Bagong. Oh iya nak. Nggih sing ati-ati cerewet wae. Tonyo modar wae. Durung entuk-entukan dilokke. Pun ngoten mawon nggih sinuwun. Iya sing ati-ati. Nggih mengke ndak selak Petruk malah gelut kali Ndara Baladewa. Ya nek Baladewa menang, nek nganti kalah, napa mboten mirang-mirangke ing atase Ratu Mandra niku Ratu Dedaya Sekti kalintang jayane perang kok nganti kalah karo Petruk. Ha iya to? Iya. Ngoten nggih? Iya. Are. Iya. Pun nggih? Iya Bagong. Pun nggih? Mbah pracaturan. Oh iki wis krasa iki sing. Nah ora ngoten ndak ora rampun-rampun. Ya, kula tak metu tenan sanipun mboten ajeng teng mriki mboten ajeng pamit wong tak pamit ya ora di perasaan babar blas. Oh nggih? Iya. Kula niku ya gumun. Aku ya gumun. Sebabe Kok cerewet. ora dikai dhuwit kok. Bagong Ratu lenggah Sriwaka ora nggawa Prabiya. Waduh. Ndara Janaka, Mengko yen wis tekan Karang Kadempel tak paringi. kapan? Ya mengko mesti tekan kono, Bagong. Ndara kula Kan duwe. tegas iki aku seneng nek tegas niki malah seneng. Nek wong tegas ki sing kere tetep kere, sing sugih tetep sugih. Ngono kuwi karepku. Nggih sampun nyuwun pamit madal pasilan. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Nun nggih. Pareng nggih. Iya. Wonten dawuh. Patih to kowe? Nggih. Andakawana. Inggih. Pangling kali kula ki Lurah Bagong. Ora. Sehat to? Iya, pangestunipun waras. Godhet 300. Kangge menapa? Nek silisik. Panjenengan menika ngambil darinipun kunduraken. Iki atas nama Sinuwun Puntadewa. Aku kok nyilih kowe 300 sesuk le nyaur panjenengane. Menapa estu? Ah dipidana pati wae wae. Inggih, inggih. Monggo 300. Ah ngono. Nek ra ngene ra entuk hasil aku. Janaka wonten dawuh. Tulung sawurna patih Handaka. Maju kene Dimas jan ngestaken dawuh.